La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah shadiqul adil amin. Iku puji-pujian biyen pas lagi masjidnya masih panggok, masih masjid langgare panggung. Biyen sing puji-pujian mbah-mbah kesepuan mbah kakung sing sarunge nglinting mentul-mentul kaya sok beker montor, sing peci songkoke ampe nieng karaten. Kan gone puji-pujian biyen nunggu jamaah mangkat maring masjid sadu nemen. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah shadiqul adil. Enak banget puji-pujiane wong jaman biyen. Jaman saiki masjide wis gedongan. Ngone pujian iku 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 iku. Iku apa? Lah masjid langgar ngone puji-pujian iku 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 iku. Ora genah, ora jelas arane apa. Mulane iki mumpung ana grup rebana sekang gedogan gabus, grup apa namanya? Al-Fulail. Oh sering kepanggih. Kok aku pangling ya? Oh iya ya ora-ora papa niki alhamdulillah karena semangat ditabuhi engko insyaallah ana saweran. Soale iki juga jenengan pada nyawer. Subhanallah ibu-ibu muslimat ketimbang nyawer biduan mending nyawer santri tepuk tangan dingin. Salam ala Nabi Muhammad. La ilaha illallah al-malikul rambut tewang
Subhanallah Al-Fulail dari gebokan gedokan gabus. Iya, karena semangat saya tambah saweran dulu je. Sami-sami sing nampane sing paling gembul. Subhanallah, langsung diberikan kepada kepala suku. Iya, sami-sami subhanallah benci saya sampai mentiung. Pinter goneng jawab, ora serepot-repot tapi ditampan. Punten Pak Haji, Pak Guru, Pak Kiai, saya seneng nyawer karo santri. Oh, iki santri nggih? Ya santri tapi rada tua sedih. Ora masalah, mudah-mudahan tambah sholawat, tambah mahabbah, tambah mahabbah, tambah syafa'ah. Amin Allahumma. Amin. Hatur nuhun ugi dumateng keluarga besar dari Dan Ramil Kuramil. Loh bener, Pak itu juga alhamdulillah hari ini Pak Kapolsek langsung. Pak Kapolsek langsung alhamdulillah hari ini Pak itu sugeng rawuh nanggone dalemipun Ibu Rosa Komalasari. Satu kehormatan bagi kami dari Forkom Pincam Kecamatan Loh Bener juga mengikuti pengawasan Tina Eki. Matur banun sangat. Moga-moga nanti sampai jam berapa tadi? Sampai jam 2 sore. Tidak ada halangan satu apa, tansah bawa manfaat maslahat barokah. Amin Allahumma. Ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah Sadiqul adil. Amin. Sarang-sarang. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah.